Aja kok bacut-bacutake nggon kerontor-rontor cahaya. Yen pancen kersa dalem kowe kudu bali ana Madiun kene. Ya wis trimakno. Dasar kowe putrane Rama, uga putrane Ibu Parwati. Parwati. Kalenggan prameswari kuwi pulung. Ora sah ben wong bisa yen pancen pulungmu prameswari. Sinajan kasingkang-singkang sedina kaping 7. Bakal bali marang kowe. Nanging yen pancen dudu kulungmu, aja kok getuni yo nggih. Kados pundi anggen kula mboten getuni Kanjeng Ibu. Sampun dang kula jumeneng prameswari ngantos sampun peputra pun marbangun. Lajeng sak menika wonten lelampan kados mekaten Rama. Kaya rinujit-rujit rasane ngatiku. Nanggen pancen kersa dalem ingkang sinuwun anata kesumo. Aku uga ora bisa apa-apa. Dados Rama ugi nrimahaken kawontenan menika Rama. Ora kaya ngono Parwati. Bebasan anak polah bapa pradah. Nanging kuwi yen biyen. Yen saiki kahanane wis beda. Dadi aku lan Ramamu yo anane mung nampa kanan kanthi melu prihatin. Parwati, saupama kembang wis kapetik, alum lan sumringahing kembang gumantung sing rumat, yen kembang kabuang, bisaku ya mung nampani. Nanging aku ora bisa suwala. Sebab kera-klerune bisa gawe derdai Kediri lan Madiun. Mula saka kutri makna ya putraku Cahayu. Sinajan kowe wis kabuang sak upamane, nanging kowe isih duweni tetenger. Ya kuwi putramu Marbangun kang lenggahi kalungguhan Pangeran Pati ana ing Kediri. Wis aja semelang, besok yen wis tekan titi mangsane putramu Marbangun nglingsir ke Prabon, kamuktenmu bakal bali meneh nini. Injih menawi taksih kemutan dateng ibunipun, menawi mboten ibu. Ngendi ana wong lali karo pantere. Kok rewangi loro lopo nganti diwasa. Mesthi putramu ora bakal lali karo kowe Parwati. Nanging ngantos dinten menika, kula linggar saking kraton Kediri, Marbangun kok injih mboten madosi utawi nglari ibunipun Rama. Kula kinten sampun mboten maelu dateng kula. Langkung remen mukti wonten sak lebeting kraton Rama. Aduh ibu ibu linggar saking kraton Kediri mboten nimbali keng putra, mboten paring dawuh dateng keng putra, dadosaken kageting manah kula ibu. Pancen nalika semono kanan wis ora bisa tak penggak meneh Marbangun, aku banjur linggar tanpa pepoyan. Aku ora bisa ngampah ndeleng kanane Ramamu Marbangun. Wis Parwati, aja nganti tandes tekan batin nggonmu mikir. Senajan kahananmu karo sinuwun ing Kediri wektu saiki ora becik, lain aja kok tungusake marang putramu. Sebab Marbangun yo putramu uga putra dalem ingkang sinuwun. Aja gampang kena racun lan ngracuni yo Parwati. Pasulayan aja tok tumusake marang putramu
Munda ora becik kedadehane. Duh Kanjeng Eyang, menika sanes ratu. Nanging sakyektus kawontenanipun Rama sak meniku kirang prayogi ya. Marbangun nggih wayahku. Kowe calon genteni keprabuane Kang Rama. Mula panjaluk aja nganti kowe melu kesaputing mendung iki. Aja ya nggih, aja. Nanging kula mboten nrimahaken linggahipun Kanjeng Ibu saking sak lebeting Dapuloyo kedaton Kediri ya. Iki mung kahanan sak wentara Marbangun. Mboten ya. Eyang boten periksa kawontenan Kediri sak mangke yang kanan Kediri saiki kepriye sak temene Marbangun. Waduh Eyang, rinujit-rujit raos sing manah kulo. Nalika kulo taksih mider-mider padu sisik melik bab linggaripun Kanjeng Ibu saking kedaton. Dumadakan kulo kepapak pembarisan prajurit Kediri ingkang nderekaken kunduripun Rama saking mriksani padusunan tratah Kediri. Nanging menopo ingkang kulo sumerepi setunggaling jempono ingkang lebetipun sampun wonten wanudyanipun Eyang. Tenan Marbangun, menopo Kang Putra sampun ate caos atur duro Kanjeng Ibu. Yen wis ana wanodya kaboyong jempono ateges bakal nglenggahi kalenggan prameswari Marbangun. Mboten klentu Kanjeng Ibu. Aduh, wis ora ana pengarep-arepku meneh Marbangun. Bu, bune utusan bocah gandhek nimbali patihmu praja supaya enggal-enggal sowan. Wonten pari damel menapa to Kang Mas? Wis to aja takon meneh, mundak kesuwen. Ngutus bocah gandhek Patih Himapraja didhawuhi sowan saiki uga. Oh nggih sendika Kang Mas. Ngaturaken sembah pangabekti Kanjeng Adipati. Iya. Sangat ndadosaken kageting manah kula. Sareng nampi dawuh dalem dika akan sowan ing mongko sanes dinten pisowanan Gusti. Iya Patih Himapraja. Mungguing Noro Praja ora itung dina pisowanan apa dudu nanging yen ana pari gawe sak waya-waya kudu saguh ngadani pakaryane. Himapraja, kowe tak utus lumarap ana ing Kediri sowan ana ngersani Kang Siluun nyuwun keterangan bab putraku Parwati. Inggih benjang menapa bidal kula Gusti. Dina iku go kowe budhalo. Dalem ugi nderek ya. Ojo wayahku Marbangun, sira bakal sunparing kewajiban dhewe. Hei, Patih Himapraja, enggal budhal lho. Sendika. Pandura tak ora bisa ngucap yen mriksani pasuryanmu bocah ayu wit aku sumurup sepisanan ana ing kademangan tansah lam-lamen penggalihku Palupi. Nanging sampun ngaten Sinuwun, kula menika lare namung saking dusun mboten mangertos subasita utawi tata krami salebeting kraton Sinuwun. Yen ora ngerti subasita terus priye Palupi? Iki kawangsana dateng kademangan mawon Sinuwun. Keroyo-royo. Tak titihake jempono kok banjur kawangsulaken dateng kademangan. Ora bisa Palupi. Kene lenggah caket aku kene Palupi. Kula ajri sanget Sinuwun. Sampun mriki mawon Sinuwun. Sampun ngaten Gusti, menawi dipun dawuhi lenggah caket inggih nderek. Sampun badal dawuh dalem. Piye ngemban ki piye to ya? Wong aku ki wedi tenan kok malah dikonca cedak-cedak. Ya wis. Wis ana kono ya ora apa-apa Palupi. Ngerap trita neka Kraton Kediri, munda asri.
Parem ono indang palupi yuk limbang. Inggi, inggi mboten. Rak minda asli. Ngadep ngarsani sun kasinggian sinuwun nyuwun gunging pangaksama abdi dalem kang wonten lebet petamanan ingkang ateges nyarusiku sinun ingkang nembe lelangan wonten petamanan sinuwun ana parigawe apa banyak seta abdi dalem nembe jagi wonten kraton dalem dumadakan wonten tamu priagung saking Mediyun Retyana Patih Himaprojo sinuwun inggih sinuwun tanpa cetara langkung rumiyin abdi dalem mantun ngabiyantara mboten sanes kaupus dening Gusti Hadipati Wiradigdaya
Inggih Rama marsepuh dalem sinuwun. Oh, sak perlu mboten sanes. Namung kadawan nyuwun wedaring sabda dalem menggaing Gusti Prameswari ingkang sak menika kundur dateng Madiun. Oh, bab kaya ngono dadak utusan. Apa Rama Adipati Wiradigdaya ora bisa tedhak menyang Kediri dhewe? Ah, menika kirang prayogi sinuwun. Malah tentunipun sinuwun pribadi ingkang paring keterangan. Menapa kunduripun Gusti Prameswari dateng Madiun menika pancen sampun mboten kagem wonten Kediri mriki, menapa namung pepurikan cara tiyang alitipun. Ima Praja, bab kuwi bab pribadi, antarane sinuwun Kediri lan Prameswari Kediri, sira ora perlu nelesih-nelesihake. Tadah jebuka dalem sinuwun. Nanging dalem namung dapur kautus ingkang kedah angsal keterangan. Ima Praja, iki dudu wong onmu. Inggih leres, nanging dalem mban dawuh sinuwun. Ora pantes banyak sito, lara ono jopo, ora pantes matur ono harsaning ratu. Sediko, ayo ojo kumani diatur koyongan, ayo Imo Praja. Dados kan garwa Prameswari linggar saking kraton Kediri sinuwun, menapa margi kula wonten mriki? Ora palupi. Garwaku linggar saka kedaton sadurunge sira sun boyo. Kula mboten pitados sinuwun, tentu kula ingkang dadosaken berkah menika. Menawi ngaten, kula kawangsana dhateng kademangan mawon sinuwun. Ora palupi. Garwaku linggar sadurunge sira sun boyo manjing kedaton. Kula mboten pitados sinuwun. Sinuwun. Kula kawangsana dhateng kademangan Wanagerta mawon. Kulo boten saged mukti wonten kraton mriki. Menawi kamuktan kulo ngrisak kamuktanipun Kang Garwa Prameswari sinuwun. Palupi, Prabu Anantakusuma wis kajulu, ratu kang adil para marta. Sakabeng tumindak wis singsun penggalih kanthi adil lan wening. Palupi, aja wedi lan aja sumelang, tetep mukti ana ing kraton Kediri. Kula mboten kepengin mukti kang tingrisakaken kamuktanipun tiyang sanes sinuwun. Iki ora ngrusak kamuktane wong liya, Palupi. Sadurunge sira manjing ana kedaton, Prameswari wis linggar luwih dhisik. Nanging kula mboten saged sinuwun. Kula tetep uguh. Cobi sinuwun kula aturi menggalih. Kados pundi saketipun pacangan kula pun Kakang Joko suruh wonten dusun. Ugi kados pundi kerontoran taning penggalih Kanjeng Prameswari ngantos linggar saking kraton. Kula mboten saged mukti kanthi manah ingkang remen. Menawi mukti wonten sanginggiling banjir loh sinuwun. Palupi, sira aja gawe sengkeling penggalihku. Kabeh iki mung amrih becike lan muktimu. Nanging kula mboten saged mukti lair batos. Menawi kawontenanipun kados ngaten sinuwun. Kowe bugo. Sumangka anggenipun mestani sinuwun. Oh. Mila enggal-enggal kawangsana dhateng katemangan mawon sinuwun. Wah, Palupi. Ora bakal tak balekake ning kademangan. Terus piye lo ing kawula alit? Sira sun kebonake ana ing kidul pasar. Nanging ora kena lunga bali menyang ing kademangan. Kados pundi sinuwun? Kawangsana dhateng kademangan mawon sinuwun. Ora, sira ingsun hukum sun kebonake. Mbah, dene Palupi menyang kidul pasar. Kados uripe wong liya kang kopo piye lumban. Nanging aku ora pareng bali menyang kademangan. Sedih banget aku yo. Hayo yung derekno aku yo. Monggo Gusti, derek aku. Thank you.